kolak komedi lain anak kosan. Rekoso banget yo urip ning kota iki. Apa yo aku bakal betah? Apa aku nyerah yo? Ya Allah Gusti. Ana bangun mana? Samata juga baru, Mas. Mari, Mas. Oh, nggih. Anyar teng mriki. Oh, nggih, kula anyar. Oh. Kenalke, Denis. Oh, Denis. Kula Yudi. Oh, siap-siap. Ngomong-ngomong Dewi sebelahan lho Mas kamare. Oh, sebelahan. Eto, kamarku nomor 9. 9. Wah, 9 atur yo. Kok sebelahan yo. Ah, sedak ini. Oh, iya iya iya. Kurang lanjut, monggo. Tak esok lagi. Mang Pendet. Oh, nggih nggih. Setunggal mana Angsal? Oh, Angsal to kan tonggone. Oh, nggih. Mang go kabeh ra opo? Lah, ora.